Dina iki aku bakal urip mulya merga apa? Aku wis bisa nindakake kabeh dawuhe jeng Pangeran Timur kang supaya aku nyedani sembananing pajang ya Sultan Hadiwijaya. Wis kelakon. Kowe kelakon nyedani Rama Sultan Hadiwijaya. Angel malik epek-epek. Wis sedo sembanana ing pajang kowe semikira aku tak bali njaluk ganjaran jeng Pangeran Timur. Mengko sik. Kowe njaluk ganjaran kena nanging kanthi cara kowe tak bondo. Lho. Dosa luput ku apa? Nesabung rapat apa? Sediamu nyedani Rama Sultan Hadi. Rama. Sejatine kuwi jabar, gagar wigar ingkang tanpa karya. Aja ngoyo-ngoyo. Sing lakoni iki aku. Sing nyedani aku dudu kowe. Teman wis sedo tekaning patok tanganku. Mangerti. Aku Danang Sutawijaya. Ana ing pajak jeng Pangeran Danang. Kowe kok ora kok iki. Boten. Iki ngaku. Saya iki wis tepung. Saya wis rawung. Jenengmu sapa? Kula Singopati. Singopati. Nggih. Cetha kowe keng perintah Wa Pangeran Timur. Menika leres. Nyedani Rama Sultan Hadiwijaya. Nggih, sejatine sing sedo dudu Rama Sultan Hadiwijaya. Lha, Nanging kapara prihatin keng tumekaning pasukan prihatin. Mula kanthi tumindakmu, ayo rangketen. Ayo. Pun dan pun ingkang saiki kowe manut tak rangket, tak sowanke ngerso dalem Rama Sultan Hadiwijaya. Aku manut. Enak kowe ora koso aku, Yen pancen kowe ora kena tak rembug kanthi cara becik, kapeksa tak tanggi kanthi daya kekuatan. Yen bisa kowe boleh Kadanging Datuk Hasanuddin kalebu senopati ana ing Banten. Yen Pancen pancen kowe ora nrimake patine sedulurmu, kena. Ayo janggon papan kene kowe wah. Tumuli gagih kula selak wonten ing Kadipaten Banten. Parandene sakmenika sampun kelampah. Datuk Hasanuddin Bupati Banten sampun saged kula percaya. Paman Hasanuddin gugur. Wani-wanine Sidole Danang. Yedane Paman Hasanuddin. Kenging menapa mboten? Dasare apa? Dasaripun sampun genah lan cetha. Sinten Datuk Hasanuddin ingkang kalenggan sakmenika mbalela merangi wong ing Kasultanan Pajang. Kalebet panjenengan kok. Tumindak sarta partikelipun panjenengan boten saged panjenengan awit Wa Pangeran Timur sampun dawuh kalian pawangan ingkang nami Singopati ingkang supados perjaya dumateng Rama Sultan Hadiwijaya parandene sakmenika ingkang dumuginipun pejah boten Rama Sultan Hadiwijaya kapara prihatin ingkang sampun pejah dipun sedani kalian Singopati pramila saking menika wigatosipun menapa sedianipun menapa saengga Pangeran Timur mangkro tinggal Sidole Danang. Jane
wis iso bondo. Paman Hasanuddin ning bareng jrentreh kelakon ingkang wis kawuri ing negara Pajang kuwi dudu karepke. Ora menang. Oh, Prekas. Yen to Yai Sultan Hadiwijaya lenggah damar kepraban ing Kasultanan Pajang. Mergo kawir lembaran sejarah kuwi Joko Tingkir. Joko Tingkir sapa? Anak Ki Kebu Kenanga. Sapa Kebu Kenanga? Wong saka desa munggahan nyangkul pacul. Saben dina nyunggi kranjang nang Kalangarit. Ngaten. Nututi bunte Lajeng kesanipun Pangeran Timur kasebut. Barang dijanjreke yen aku turun Rama Patunus saha Sabrang Lor Kalebet pedrah ing Kasultanan Demak. kula dianggep aku kliru. Yen aku dadi senopati merangi ana ing Banten. Ning bareng tak kuwiwir lembaran secara bener. Kula nganti aku balela. Aku gugat ing Kasultanan Pajang. Jebul Jlentre aku durung ngerti. Mula Situledan Wah, Pangeran Timur. karepmu aku arep kok dherekke. Perkes menika langkung prayogi monggo kula dherekaken. Mangke dipun buka lan dipun jlentrekaken wonten kersanipun Rama Sultan Hadiwijaya. Jalaran bab perkes menika kula mboten menang. Jlentrekaken lan utawi genakaken. Pancen aku puguh dadak perang. Situledan musuh wo Timur. Nang iki aku durung ngerti sing sakmene aku iku sapa. Dur Yai Sultan Hadiwijaya iku bener ora? Mula aku tak gugat ora perlu kenderek karo aku. Ben disilaku, aku tak gugat kerja Sultan Hadiwijaya. Nanging upami nuwaken dhateng Bebanten, kapeksa wa Pangeran Timur kedah aben ajeng tanding kalian kula. Yen kuwi tanding karo Wo Timur tanpa mogok liya. Pendane Timur musuh duren. Nanging ora perlu tak jaren sing ganti kutur. Matur karo Yai Sultan Hadiwijaya. Nelaken abung panu. Ya, Mila kepareng kula ingkang angkur ini sowan sedalem Rama Sultan. Situledan. Aku ditimbali derek. Yai Sultan. Aku yang durung ngerti jlentre, aku tetep gugat ing Kasultanan Pajang. Sampun dhateng Gawah Pantung sedalem Rama Sultan. Sampun kula tindakaken. Kapara Datuk Hasanuddin Bupati ing Banten sampun dumugi ing Pejah. Wah, Pangeran Timur. Sampun dhateng kawontenanipun Wa Pangeran Timur. Boten kersa kula dherekaken sowan sedalem Rama Sultan. Nanging badhe ngersakaken sowan piyambak. Mila sepisan malih ingkang ageng pangapuntenipun. Kapan sowane rak ngenteni? Kula sowan. Assalamualaikum. Kados pundi lara-laraipun pawartos ingkang kula tampi kok ngaten. Yai Sultan. Umpama pun kakang dianggep luput. Pun kakang dodo. Salebetipun Yai Sultan. Kula kapiji minangka dadi senopati. Masayuda ing Banten pinanggih Paman Hasanuddin. Teman sampun kula pikut. Sampun kula pikut badhe kula sowanke ing Kasultanan Pajang. Nanging piyambakipun dumen. Jejarake alam lembaran ing Demak. So wonten mesanipun Rama Patunus ing Sabrang Lor. Yai Sultan. Panjenengan lenggah dampar keprabon
menika hak waris kula. Pergi kula turun Rama Batunus ingkang tumandang ing sabrang lor ing semanten. Ning estunipun pripun nganti kula gugat. Kula gugat nuwun hak waris wonten ing Kasultanan Pajang. Jalaran titik temenipun Paman Hasanuddin yen panggan ing Pajang hak. Estunipun Najarta sampun dipunlenggahai Sultan Hadiwijaya. Kula nyuwun hak waris ing Kasultanan Pajang. Ki Kakang Pemanah, Dawuh Kanjeng Sultan. kula nanggapi niki rada bingung. Inggih, saking keparingipun Mangke nek kula wangsuli dikira kula boleh bener kula dhewe. inggih. Benere dhewe iki ya ora bener, benere wong akeh ya mesti Dulu bener. mesti inggih. Bener sing sayekti niku disejeni jagat saisi. Inggih. Mila kula mundhut tulung jenengan kula aturi atur pratelan ingkang cetha perkawis Demak Bintoro lan Pajang. Pan Joko Tingkir lan Sultan Trenggalek. inggih. Ben ora kleru tampa. Istaken dawuh Mergo dadakane perkara niku diwiwiti saka kleru tampa. Oh inggih. Inggih. Nuwun sewu Di Pangeran Timur nggih. Pripun? ingkang njanaturaken kunjung wonten kersa dalem ing Sumur gitu. Kanjeng Sultan Hadiwijaya niku sak menir mawon boten enten sing bener. Kok ngeten? Apa meneh kok gedhe cilik wae ora ana sing bener. Sakniki slendre pripun? Nah, kersane kula cetha. Mugi-mugi saged nampi nggih. Nah, panjenengan menika ora ana gandeng cenengipun kalih sinten kala wau? Pati Yunus. Rama Batunus. Pati Yunus niku tasih kalebet wa panjenengan. Wa napa Rama? Wah, sekadar Rama sinten? Paman Hasanuddin. Hasanuddin niku ajeng nggokke sejarah. Tiyang sing ajeng rusak sejarah Nusantara niku kathah. Nggih, ngoten nggih Kanjeng Sultan. Nggih. Sing arep rusak sejarah Nusantara niku akeh. Lajeng Kantun kula lan panjenengan. Sejarah iki dijaga apa melu rusak? Apa bebarengan dirusak? Karuan boten duwe sejarah bangsanipun dhewe. Panjenengan niku putranipun Kanjeng Hadipati Surya Piyata. kula niki Niki tak tutungne ampun nesu dhisik. lan Sronto. Nggih, surup ning pun surup lho nggih niki. Angge ati kula wis Sronto. Ah. Yen kula ditlorokke le Paman Hasanuddin. Panjenengan menika tasih rayi. Nggih. Tasih rayinipun Hadipati Jipang. Paman arep nangsa. Boten paman Mas Kang Mas. Kang Mas. Menika raka panjenengan. Ngoten. Lah, Nepati Yunus niku nate dadi Sultan teng Demak ning Musebeko. Nggih. Dan Lajeng sedo nganti katelah Pangeran Sabrang Lor. Bapak panjenengan menika Pangeran Bagus, Pangeran Surya, yo Pangeran Sedo Lepet, yo Surya Wiyata niku bapak panjenengan. niku boten kula. Nggih. Dadi wong niku urip aja gugon Tuhan. Ditelesih tenan bener iki piye? Sejarah iki sing bener sing piye? Perkara sejarah niku nek ditelesih tenan miris. Dasare napa miris? Nggih to. Sejarah leluhur bangsane dhewe niku ayo bebarengan dijaga, dilestareke ben aja nganti diacara cir karo wong sing duweni kepentingan arep rusak bangsa Nusantara. Kata lho, sakniki malah rame kok nggih. Iki kula meh kemawon nembe dados. Ajokaken panjenengan sesepuh. Sesepuh wonten ing Kasultanan Pajang. Matur nuwun, Nggih. kok digunakno to. Angela menika kula aturi nyejarahke pripun jarahe. Nggih niku wau sejarah. Sithik ning penting, pape suruh. Tadi kula klintu
nggih mboten nyarani kleru, dasare ora ngerti. Anak penjang ngerti jarak ya luput. Kirto kula putranipun Rama Surawiyata. Nggih. Nggih ngoten kula sing hak waris wonten Demak utawi ing Pajang. Pajang mboten duwe, ora ana urusane jenengan teng Pajang. Lah kula teng pundi? Pak, lho jenengan kan cinta pundi wong Demak ya wis ora ana. Cekap. Nek kula nyuwun hak waris. Cekap. Nggih, leres. Matur nuwun. Bakune kepengin nempel kamukten. Ah, ngoten. Nggih. Jeluntrungipun ngaten jelentreipun. Tracere kuwi ya pangarsa ing dagan Surya Wiyata. Kagungan putra kok nerik-nerik ora ndek panggon. Ra ngoten. Mesaki. Mila badhe kula paringi kamukten wonten ing Madiun katelah Adipati Raga Jambu. Namung ngucapke selamat Selamat apa? dadi bupati wonten Madiun. Nggih. Nggih. Matur nuwun. Madiun niku Surabaya. Dari Sultan. Lagi kepanuwun. Rene sampun ngertos jlentripun. Sampun ngertos lembarane sejarah. Yen kula boten turun Rama Batunus. Neng putra Rama Surawiyata. Nuwun sewu. Awit sih paling menipun Yai Sultan Hadiwijaya. Yen wekdal menika kula kapengen bumi wonten Madiun. Kula kan menika mugi-mugi panjenenganipun ngasta wonten ing Kasultanan Pajang. Tentrem kalis ing sambikala yen wonten 40 penyembahipun. Amin. Kepareng kula badhe mbuktekaken bumi Madiun. Matur sami-sami. Sami-sami jeng pangeran sami-sami. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.